Kowe aja mbanyol. Ana wong MC lah kok kecekluk. Kowe enggak. Shooting-an. Penak-penak MC lho kok ya. Baik, agar Bapak Ibu lebih semangat kita panggilkan siapa? Aku wis ning kene. Kita panggilkan siapa? Kita panggilkan artis kita yang panjenengan tunggu-tunggu, owner dan bosnya Mayangkara. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggil Niken Salindri. Suarane saya asuwe kok saya gemesne, ngangeni. Mau minum dulu. Minum, iya. Minum. Tayang minum. Itu kok akuannya sak pentil itu ndak mau. Kok sak pentil ini namanya gendul baru. Ndak mau aku. Sing gede, njaluke sing sak galon. Tadi aku bilang apa? Sak pentil. Jangan bilang gitu, Nah. Sing klaru Saru. Ini punya siapa? Punyamu. Enggak, aku belum minum sama sekali kok. Apa neh to ki? Ya Allah. Itu loh yang baru itu loh. Jikokno galon apa sini. Sini sayang. Kita kalau minum itu kita harus duduk dulu. Duduk adabnya yang bagus lah. Memberi contoh kan karena kamu seorang public figure ya. Mergo akeh sing mirsani cah cilik-cilik. Engko lek mbok menawa lek minum ngadeg ya gak pareng. Iya. Kamu mau minum gak? Enggak, kamu dulu aja, kamu pasti capek. Ya koncone ra dinyene. Kamu mau? Iya kono. Pelan-pelan. Iya makanya. Kamu dulu minum karena kamu kan habis nyanyi. Ya ra dinyene kancane. Nanti kalau aku minum terus nanti aku kebelet pipis gimana? Loh, dipipiskan aja, nggak usah diempet. Ya udah kalau gitu nanti kalau aku ada ngompolnya kamu harus tanggung jawab ya. Iya, nanti tak ubahnya pokoknya. Tak tenan ya Allah. Udah nanti aku perutku pelempokan. Iya, minum lagi enggak? Enggak. Saya boleh minum? Boleh. Di Pak artis. Jadi ngombe iki lek apa-apa. Boleh ya minum ya? Boleh. Enak kan? Enak. Seger gitu ya? Seger, apalagi kalau minum tuh harus duduk, nggak boleh berdiri. Iya, kan namanya juga sopan santun ya? Iya. Adab itu harus dijaga. Harus dijaga. Harus yang sopan. Jadi kalau minum itu harus duduk. Jangan lupa mengucap bismillah dulu. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa keselak, jangan Ya. keselak lo ya. Kamu itu kalau Ruan, ngombe dadak dituntun. Ya. kamu nggak bisa pakai bahasa Indonesia aja ya. Kamu nggak tahu Mayangkara ini dari mana. Kamu nggak tahu. Dari Kediri kan? Niken Salindri itu asli mana kamu nggak tahu ya? Loh, kamu kan asli Indonesia, Kediri toh, Jawa toh? Saya itu aslinya di Jawa Timur, cuma Iya. saya itu kan besarnya di Jakarta. Oh, Jadi di Jakarta. kayak ngomong pakai bahasa Jawa itu agak-agak susah-susah gimana Oh, gitu. gitu. Jadi kalau kamu mau ngomong sama aku itu harus pakai bahasa Indonesia aja. Wong omah kono datang. Iya, maaf deh gue kalau ada luputnya. Luput itu apa? Luput itu salah. Oh iya, nggak apa-apa dah. Ya udah kita pakai bahasa Indonesia aja Kita ya. pakai bahasa Indonesia aja. Ya ini disapa nih semuanya yang ada di sini nih nunggu-nunggu Iya. lo nya tuh ditunggu dari tadi. Gue? Lo nya gak datang-datang. Seharusnya kan lo datang dari sini sejak awal, jangan malam-malam. Ini kan semua orang pada nunggu kamunya di sini. Kenyeh gigit janan. Kan gue tadi kan itu agak terlambat kan karena gue tuh Opo kok agak terlambat opo enak. agak terlambat karena gue tadi kan masih nontet-nontet. Opo nontet itu ngono ngejak bahasa Indonesia. Nontet-nontet itu keburu-buru. Keburu-buru. Iya. Tadi lo nggak kerasa sih. Apa? Tadi kan saya tunggu tadi, kamu nggak datang-datang. Kamu nungguin di mana? Di enggo-enggoan sana. Anda ada itu bahasa enggo-enggoan itu. Ini alhamdulillah diucapkan syukur kepada Iya, Tuhan. alhamdulillahirabbil alamin. Lumantar, manten. lumantar Bopo Ali Mustafa dan Sing Ibu dadi Anis. nganten sik cilik, Mas. Loh, sudah dewasa itu masnya. Ecel tekono umure piro? Lek padha karo aku. Nemen sewu Mas Rizky. Umur pinten Mas Rizky? 11 tahun. 11 Iya ta, tahun. malah sang ngisarku lho. Wong sugih bebas loh. 11 tahun. Nggih. Oh 21. Oh 21. Wah, kupingmu.
Sampeyan mau muni sak umurane jare. Urai. Loh, masih mau 21 kamu mau piro? Aku bedek kok. Oh iya. Mbaknya umur 22 mesti. Sama. Sama no. Lha nyapa nyalahne aku? Kowe sing ngomong dua-dua tak tapuk kowe. Sabar. Mbaknya 21, masnya 21. 21. Itu kaceknya berapa bulan? Kaceknya. 1 bulan. Ngomong Jakarta. Oh, 1 bulan kaceknya saja. Kaceknya. Terus tuan masnya apa mbaknya? Oh, tuaan mbaknya. Ya tuwek mbae. Tuwek mbae. Mbake aku Oh, mbake ora mbae. Oh ya. Tuwek Iya. buyute kok. Ini sebetulnya Sama- Mas Rizky ini sama Pak Ali masih saudaramu. Hah? Loh iya. Masa sih? Loh, Pak Ali, dalam Bu Anis niki tasih sederek jenengan pernah buyut. Lho kuwi tenan. Berarti Pak Ali ki tuwek banget Loh, no. ora maksudnya ki dulurmu tunggal buyut. Buyute sapa jenenge? Alah piye to? Freddy piye Freddy? Itu kakakmu di sana, Mas Freddy. Itu Freddy itu. Iya, aku kakak pertama. Kok jelek banget ya? Loh, sak Itu pabrik. si Freddy itu. Iya, itu saudaranya Pak Ali. Lah Pak Ali karo sampean iku. Itu Freddy itu satu bapak sama aku. Loh, piye to bocah iki? Iya, padha bapake seje bolongane. Bolongane sapa? Beda ibuke. Berarti lahirnya ning bolongan. Loh, ning Ning rumah gua, sakit. ning gua. Ning rumah sakit. Lah kok ya. bolongan? Maksudnya ki rumah sakit iki enak lubangnya pintu itu loh. Beda ibu. Heeh. Oh. Kae. Sama kayak mbok sing kepira, Mas? Loh, Aku yang pengen iya, takut. itu yang pertama. Oh iya, nanti Mas Freddy suruh ke sini ya. Iya. Wajahnya soalnya agak mirip aku itu. Iya. Bocah ki piye to? Dulur iki. Kowe dulurmu. Mbok tekan glegak iki dulurmu. Kok Lah tapi loh, Mas Freddy lo gak nganggep aku dulur. lho. Gak kuwalek to? Lah buktine tacut gak tau dibales. Lah wong nomere ganti ya Pak Wo. Ora. Apa? Asine kono sing chat aku ora tau bales. Lah gene ya bocah kaya ini sebetulnya paling masih saudaramu ben ora kepaten obor no. Oh alah jek dulur to, Pak. Dadi kowe kok Lah jalan arep-arepan. sangune nek. Oh, Justru- ono ngenyang rumangsaku. Justru sampean sing nyangoni Pak Ali mergo sampean dadi artis kondang. Lah ngono Pak Ali ngomong, "Lah dulur dhewe lho, ora usah bayar ngono to, Mas." Masa Heeh. Omong. Jarene Pak Ali ngono. Ya ampun, Lah terus Pak Ali. lah nggih mboten napa-napa, Pak. Lah tapi niki yoga kula napa jenengan pateni ya. Lah nggih leres Pak Ali kudune tetep bayar Pak Ali. Piye, Pak? Kudune bayar ya kan ya. Bayar iki kan ya ngono. Karo dulur gak oleh perhitungan. Kalem kowe. Kowe bisa. Nyapa den lho nesu. Nyapa lah malu emosi karo Nyapa melok nesu. ceritane. Nyapa melok nesu ya. Lho kok aku diseneni, Mas. Cup sayang cup sang jong. Kok tak kekeren ndase cup ya ya. Iya cup. Nyapa Pak kenapa tangannya? Bapak. Bocah sakmene mbok getaki lara atine ngerti gak? Matamu Eh? lah iki Oh, kan mata. ulek. Bocah mbok seneni iki cilik aten. Kok iso mbok seneni? Piye neh apa neh kuwi? Kok iso matane sinden kok diculek-culek ki lho. Ah kita pegak lara Pak culek. Lah lah kowe nemen ngene kok yo. Ya wis gitu ya ini sejarah keluarga. Sejarah luar biasa. Kita doakan dulu Doakan kedua mantennya. temanten. Semoga Mas Rizky dan juga Mbak Firda. Firda sapa to? Siapa? Ismawati Wulandari. Kok iso Firda manten Denny bengi. Kuwi manten Denny bengi. Kok iso Firda? Mbak Ismawati Wulandari. Mbak Wulan dan juga Mas Rizky. Ya wis sak karepmu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sone. Ya tak seneng. Tak seneng. Suwita. Tas. Sonmu mbok benakne apa aku tak pateni. Pak Copoloku. Betul apa? Kowe aja ganggu bocah cilik. Kowe lek wani-wani ganggu tak keprok sirahku lho. Tenan tak keprok sirahku lho. Wis tak seneni nduk tak senen. Tak plotot mripate nduk. Tak plotot mripate. Dilon aja dilon menceng lho. Lah wis tak plotot. Wes, cup gak boleh marah, gak boleh nangis sudah. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan.
Semoga dengan adanya keluarga baru menciptakan sensasi baru, bertambah bahagia, bertambah sejahtera. Semoga tambah langgeng sampai akhir hayat hanya mau memisahkan. Dan barokah tentunya Mas. Yo gak usah ngene-ngene. Wis sensasi. Iya, tapi ora kok ndongakne karo ngene. Pokoknya doa terbaik. Iya, doa terbaik buat Kinang Nganten. Heeh, Pinang Nganten. Kok iso kinang iki kok nyusur kowe. Ya. Pinang Nganten kok kinang manten. Mina mama. Pi. Nang kebal. Pinang kebal. Ya iki ngaturke tetembangan. Heeh, iki yang mau. Sinten malih, Bos? Ini yang mau nanggap. Bos Opak. Bos Opak. Bos Opak. Ini juragan kerupuk. Oh, tirase badhe nanggap. Pak Sumadi dan Ibu. Oh niki. Nggih, sugeng Ibu. Bapak Kok jenenge Sugeng piye to? Sugeng Dalu aja Sugeng Ibu. Jenenge. Sini. Sugeng Dalu Ibu ngono lho. Sugeng Dalu Ibu Sumadi dan juga Bapak Sumani. Sumadi. Ibuke Sunadi. Alah mencep barang. Ya foto Iya. Jarene Bos Opak arep nanggap Mayangkara. Monggo bisa. Kira-kira bulan pira, Mbak? Somben. Oh, nggih. DP riyen nggih, Pak, nggih. Alah kalem. Kalem, Nak. Beh, sing DP malah awake dhewe ben gak mlayu. Ibu, Ya. mboten Bu, mboten kula mboten ndak. Salim iki. Oh, nggih. Salim. Matur sembah nuwun. Ya Mugi-mugi sehat selalu. Oh, nggih, insyaallah mungkin kula mampir nggih. Mungkin nanggap nggih, Bu, nggih. Oh, nggih, siap nggih. Darene Ibu. Napa? Tak kira aku disalami. Ora. Piye jare Ibu dawuh Ibu piye? Jarene Ibu tangane Mbak Niken halus Lho iya artis kok. Somben arep nanggap. Sang putri Kediri. Yo. Ora ki jane. Taluse kok ngono. Ya. Ya iki paring lelipur. Ya. Habis satu lagu nanti Pak Ali, Bu Anis dan juga Mas Rizky dan juga Mbak Wulan saya harap bisa naik ke panggung ya Nak. Ya. Nanti kita Pak Ali dan Ibu habis satu lagu panjenengan tindak mriki nggih beserta manten nggih. Oke, ya lagune apa Nak? Ayo. Lagune sing halus apa sing gak halus? Manut sampean lagune apa mungkin audien dan juga pemirsa yang hadir. Ayo apa? Hah? Ayo bisa. Ya. Ayo bisa. Apa? Oke. Hah? Ayo bisa. Oh, ini tadi ada request ya Mas Bambang. Apa? Tadi aku lupa tidak membaca. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung saja di sini saya meminta lagu. 1. Saleho. 2. Tambah kangen. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Dari tim Rewang Omah Lor Dalan. Tulisannya langsung hujan. Oke, hujan ini adalah lambang no. Banyune grojok banter, muga-muga rezekine Pak Ali Dalai Banis Tambah grojok banter. kaya iline banyudan. Ya. Iki ana Tombok kangen nih. tombok kangen menana. Mas apa wis lali sliramu. Piye? Yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis mestine lali aku. Mas kelangan ting ali-ali. Was. Semono aku bakaro Iki lali. Tangi, ya anak udan langsung merem tangi. lali aku lagune. Ya udah lainnya nanti Lainnya dinyanyikan aja. bersama-sama. Nggih, kula aturi sabar buat tim Rewang Omah Lor Dalan. Yo, apa nak cintaku lagune apa? Selopku mbok itu. Apa? Selopku didoni.
Slop putih. Aku rano, beta kira irengmu apa bae sampah. Menika slop Yayi. Iso didoni. Ya. Saleho aja. Oke, salehu. Yuk Sambil menunggu kita hujan-hujan. Ya. Aduh, kayaknya ini aku bis ini keterocoan. Enggak, tenang aja. Ini rezekinya Pak Ali kok. Grojok kayak Banyudan. Amin. Yuk. Ayo Mas Bambang. Yuk. Nah, sudah dikasih saleho, semoga kena dinggit tombone kesel ya nak. Iya. Iya. Ini Tapi tadi maaf, tadi pas lirik di awal itu aku agak gimana gitu. Gak apa-apa. Kamu cantik soalnya. Kalau orang cantik itu salah tidak apa-apa. Ya enggak boleh. Enggak apa-apa. Ya udah maafin ya. Ya enggak apa-apa. Bocah kok tambah pinter kaya ngene, tambah ayu. Makasih Tak ya. dongakne karirnya semakin melejit. Amin. Hati-hati ya ta. Iya. Jaga kesehatan juga. Iya. Ya. Sing Ini sehat. aku boleh nggak berenang? Loh, jangan ini bletokan ini. Kamu kalau pernah bisa nyisik. Ya. Oh gitu ya. Ya, wes kamu di sini saja. Tak panggilkan Pak Ali mau. Tapi itu kasihan nanti Apa? Pak Alinya juga itu. Ini soalnya banjir. Lewat sini. Ini. Oh gitu. Gitu ya. Iya enggak Enggak apa-apa apa-apa. sih. Nggih. Bapak Monggo. Ali, Pak Ali, Pak Ali. Bu Anis, Mas Rizky dan Mbak Wulan saya. Mas Freddy juga. Mas Freddy juga. Monggo. Iya. Turuk. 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 Monggo Mas Freddy. Beserta istri Mas Freddy. Monggo Pak Ali mriki. Alhamdulillah monggo Pak Ali katuran radi tengah mriki. Yo, Mas Freddy leh kepengin ngetokne luwe nangis kuwi masmu kuwi. Kuwi masmu. Lho piye? Kalem. Lah ya ini sama Pak Ali dulu. Oh iya, iya. Selamat malam Nyun sewu, sugeng dalu Pak Ali. Niki pun dipun asta. Nggih. Dipun nitih miki nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Pripun pawartosipun panjenengan? Niki kula ngundangin jenengan niku Bapak napa Pak Lek napa Bude napa Pak? Pak Lek. Ya, pernahe Pak Lek. Oh, Pak Lek. Yo. Pak Lek Ali. Nggih. Sehat selalu nggih Pak Lek. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi saged dadi keluarga yang rukun. Amin. Nggih. Amin. Derek tetepangan kula cucune. Yo, pernah ponakan apa putu? Putu. Buyut. Asine wong ki ya bingung. Asine wong ki ya bingung. Iya. Ora. Dadi Kilo. nek miturut sebut, Nah. Mas Ali iki nyeluk aku Mas. Nah. Nyeluk yo Mbak. Nah. Mbah. Mas Janto cilik iki tuwek. Lah kuwi lho. Dadi pakmu itu wae asline. Mbah. Sepuh, Mbak. Ah. Padha kaya Pak Tantut. Nimbali sampean kan ya Mbak. Mbak. Iya, iki dadi dulurmu ning kene pethuk kabeh. Ah dulurku akeh men to, Lah Mas. piye wong ya Akeh. patrah akeh. Ini beliau ini juragan kerupuk sekarang. Pak Ali, Oh. nimbali mayangkara niku bayar nih, Pak. Mboten nggih, Pak. Sampun lunas kok dewenganane. Bangketen karo dulure kon bayar nih. Sing ketar-ketir.
Sing ketar-ketir sitok. Sapa? Miming. Loh, kuwi wis bayaran ket kae ya. Iya. Kuwi. Heeh. Oke. Oke. Pripun Pak Ali raose panjenengan dalu menika pripun rasanya bagaimana Pak? Alhamdulillah, remen sangat. Remen sangat nggih. Nggih, Nggih, alhamdulillah. alhamdulillah. Meriah. Alhamdulillah. Nggih. Injih, sampun puas napa dereng, Pak? Alhamdulillah sampun puas. Ayo mulai. Lho lho, Oh, Pak Ali wis puas kok. maksudnya puas sih dalam arti pertunjukan malam hari ini lho. Ora kok puas mergo wis bar terus mulai. Yang penting kan Pak Ali wis muni puas. Sandingen toh sandingen beliau tuh pengen mbok sanding. Iki cara konsepnya piye ya kan? Sing foto kok gur wong-wongane lah kok Mantap. matane dijarne iki lho. Maksudnya Anu, aku gek lewat sana maksudnya enggak tok apa-apa aku. bisa. Lewat sana. Jeru Mbak lewat sana aja lewat sana. Iya, lewat sini aja Mbak, lewat sini Mbak, tengah Ini sini dipindah, nanti ke Mas, ini sini. dipindah Pak minta tolong. Mas, Dipindah Mas sih Bambang, nanti bener lewat sini terus ke sini. Enggak ini dikasih ini udah kundakan sini Mbak. Nah, Iya. sini. Engko urung malam malam apa? Malam pertama sikilis gatelan sini. Nyisik. Nah, sini. Pak Ali guyu Pak Ali. Ngapunten keadaane ngeten iki. Walah napa tepak mboten lho. Niki justru dongane jenengan iku dijabahi dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Lantaran toya menika dipun paringi rejeki, mugi-mugi pralambang Jawa menika rejekine panjenengan gembrojok kados ilining banyu. Amin ya rabbal alamin. Amin sini. Buket untukmu. Kok iso buket? Olehmu kok kono buket. Lah aku bingung arep Buket ngomongnya nggawa apa. dhewe ora kok jikok kenean. Sudah, ini salim sama mantannya sudah belum? Oh belum. Saliman dulu. Oke, selamat ya Mas, Mbak. Ah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, Amin. berbahagia selalu. Amin. Ibu pengen gadah putu pinten? Waduh. Sak kata-katae. Waduh. Ora apa-apa juragan anak. Ora apa-apa, Mampu, kok, mampu. kok. Mampu. Bapak pinten, Pak? Sekawan. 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 Zaman pengen dia anak pira, Mas? Secukupnya. Secukupnya. Nek Mbak Pada- pira, Mbak? Padane masak. Sekasihnya. Pemaku ya, Heeh, pemaku piye? lho ya. Sampean punya Mama pengen aku- duwe anak pira Mbak Niken? So aku pemonin dia anak nih Duwe ya. anak pira Mbak Niken? 20. Biar mbok botok apa piye? Loh, tak manfaatnya kabeh. Lah memanfaatnya apa? Sitok babalan, sitok tinju, sitok penyanyi, sitok yang ngarauke, Eh, sitoke kok karaoke barang lo, nyanyi. nyanyi. Oh, iya. Mas ada geluduk aku takut. Nggak usah takut sini. Nanti kalau takut sama aku aja ya. Iya, nyanyi aja ya kita Nyanyi ya. aja ya. Ini requestnya apa? Monggo requestnya apa sini? Ayo Mas Freddy. Agak maju Mas Freddy. Iki Mas Mulono salim kangen. Aku Wes. merdeka wae lagune. Wonge nangis sumpah. Mau ketemu piye adik? Aja nangis. Kuwi Mas Mulono. Wateke kecilik kok ora ilang. Lah piye omah terus pabrik. Oh, Tuh mati tau bantingan niku. Iya, pripun? Sigar. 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 Oh nggih. Lagune sigar. Sang pate sigar ngoto baris. Kuwi sigro. Kuwi ada-adane Bambang nek dalan. Oke, ini agak bisa maju Bapak. Iya, jangan mundur-mundur Mas nanti. Freddy pripun? Aku tak mudun bae. Nyapa to, Oh, gak ning usah. kene sik karo dulure. Karo dulure. Aku ngene iki bingung lho, Mbak. Nyapa to nyapa. Yang MC enek. Ketar-ketir dompetku. Tenangnya malah sampean kok disangoh nih. Nadie sampean mampu kok. Jare sapa? Loh, ini kan beli rumah Bapak Ibu. Tadi Aja saya ngomong nih, Mas. Tadi saya melihat rumahnya. Wow. Aja muni ngono. Mas, Lawange enak pitu. Mas. Ya ampun. Tak tapuk loh, tak tapuk loh. Jedinge genek Mas, engko genek pacek tidur. marani aku loh, engko. Bang, Eh. kowe muni lawang enek pitu ku gek pagupon. Lah iya. Lah Ora. ya, jane ya bener, jane Mas jangkrik aku. Ayo, wes nyanyi. Ya. Sigar ya. Sigar. Nanti monggo Pak jandel. Dalang iso nyanyi sigar gak? Bisa. Iso. Nusuk. Sigro. Iso Sang sigar to. pate sigar. Larase sendro patete seng. Agak maju Mas Freddy. Agak maju, jangan mundur-mundur ya. Bisa Mungkin nggak nanti dibilangi? Mas Rizky sama Ayo. Mbak Wulan bisa nyanyi Agak bersama, agak monggo. maju lagi, Ibu. Ibu agak maju lagi. Iya, nanti satu-satu, iya. Bapak ayo Pak, agak maju ya Pak. Ayo Mbak Mantan agak maju. Kalem tono. Bisa dibilangin apa Yaudah, enggak? Dari tadi saya tuh sudah ngomong agak maju, gak ada maju-maju. Sabar. Inallah maso. Diri. Wong sabar kekasih. Allah.
Pak Sobirin wis mulai kok. Duduk kuwi. Yo. Lagi apa sampun? Ketoke kok lagi. Lagi. Iya, lagunya apa? Nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora iso, sing mirsani ora ngerti lho. Apa? Lagunya apa? Sarung jagung, oh ya. Kurang. Apa Mas? Apa Mbak? LDR. Ulah. Wis ketemu? Loh, maksudnya ini lagu. Lagu, LDR itu lagu. Biar ditemani sama Mbak Sinden lainnya juga ya. Ya, ditemanya sinden-sinden Ya. lainnya. Sinden tuwek jarno gitu. Terong Bang, niken aku tak mundur. Nanya apa? Lah dhewe rong duet lho. Yo sik, sampe linggo sik. Kon linggo sik. Kene sik, linggo kene Ini sik. kan lo sing ngomong ikan wis. Nah, wis nonton sik. Aku lek duit anakku nangis. Alah engko tak patenane Ora apa terus. tak openane. Tak openane. Oh, Tresno tekane mati. Oke. Jadine Tresno tekane mati apa LDR? Tresno tekane mati ya. Oke, yo terus nantekane mati. Ada Mbak Sapa iki? Hani. Hani, sapa neh? Ada Mbak Rinvi. Nah Iki. iki Iki loro kan. Putri, Afi dan Mbak Neneng. Engko lek wis jensete mati ya. Nah, ya wis, carry ya. Ya, kayaknya. Beneran oke lho dino kita iki. Neng ya. Mas Bambang kita jangan berdekatan ya nanti bengong. Ya, aku enggak pakai mic kok sini. Aku tak di sini aja. Ya. Mantan lanang kok rande daya lingguh barang. Sini. Oh, di sana. Sini. Kamu Oh, tak jangan ekrek lho, tak ekrek lho. Gini. Foto dulu Foto ya. dulu, Bu. Ya. Foto keluarga dulu. Nggih. Ya. Ya, ndok nikan. Ndok nikan di dekatnya Rawa-rawa. mantan, nggih kok dirawa-rawa. Bocah ayu foto ning rawa iku. Ya. Bocah lager. Mbak Tikan di tengah agak sana, Mas. Di sini. Ya, tengah. Nikan yang tengah sini. Nah. Ini dengan Rafe Nala. Rawa rontek. Oh, Rawa rontek. Ravena. HM46 matur nuwun nggih kagungane Pak Ali ugi son ampuh ngapunten HM46 siap selalu HM46 nyai Pak Ali sendiri sudah fotonya sudah berdua foto walah Matur sembah nuwun. nggih Inggih Pak Lek. matur nuwun Sambung seduluran nggih Pripun? Mbak. Matur Sandale sembah ten mriku. nuwun. Lewat mriku Bu. oh niki Pak Bu, matur lewat nuwun mriku Bu. Bu, lewat Nggih, mriku nggih Bu. Bu, lewat mriku nggih Bu. iya Nggih. saya Bu, melaku niku Bu. saya melaku Ya. sabar gimana Mas oh foto Oh, kita bertiga foto bertiga. oke Iki panggah kurang iki. kalem no manten kok ben sapa ngerti lek bobot Mas, sampean ning tengah aku ning kono dadi bojo loro, Mas. aja aja nak sita gare kuru Hah? Ya. iki lho telu ae pucet lho VIP Dwi Sudah? Iya. nggih matur Nggih. nuwun Mas Rizky dan juga Mbak Wulan Karena Bahagia momen sekali, ini tuh digandeng Rocky. tidak bisa diulangi. betul Mas. kalau bisa Momen ini tuh setahun sekali. Jadi itu kita harus seumur hidup sekali kene setahun sekali. ora nek kuwi Agustusan apa piye seumur hidup sekali Ndak tanggoku kayak setahun pisan. lho wis bene Nek terap bendino kayak. mbok menawa kuwi rezekine oke syukuran apa liyane kok malah Oh ngono ya. Isu-isu Ngenteni Mayang Karabar ya. Mayang Lagi kaya mulih ya. benar, heeh to. Hah? Terus ngewangi isa-isa. Oh ngono. Terus dibayar Kak? Dibayar. Uang kok dibayar. Ora ya. aku lek nyawa wong loro nyanyi kelingan seseorang Wis, Siapa? ora sah nangis, Bang. Siapa? aku kalian tumbuh besar begini tenan aku kelingan mah berbet Wis. hah muga-muga Pak Yes. Penaran sehat ya Nduk ya Ngene, Bang. Kabeh pancen yo lelakon. Ya, ya. Heeh to. Dadi niken salinti iki yo wis muncer, muga-muga Ya. yo tetep jaya. amin biyen ngelingi cilikane karo sampean barang ngono kae weh kan Wong telu. Wis ora sah nangis.
Saiki ya dadi gede, dadi pinter. Sampeyan ya dadi kami tuwa. Iya, amin. Bibit sing luar biasa, muga-muga iso ngarepne asmane wong tuamu ya. Ada yang perlu disampaikan sama Pak Dekleng nggak di kamera? Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat sembuh. Amin, amin, amin. Semoga iso Heeh. nunggoni niken sampai Amin. rabi. Amin, amin, amin. Nganti niken duwe putu iso nunggoni. Amin. Amin, amin. Amin. Heeh. Ken, Dalam. ning kono ya ana fotokopimu. Heeh. Wis persis. Anakmu ya Mas? Ya ora Ya, ketak. Ini karo bojo saiki apa karo bojo lawan? Bojone nggur siji. Iki siji mek karo Mary tok. Ya bojo saiki. Oh iya bojo Ora saiki. apa-apa, Mbang. Iya, ora. Pancen kabeh ki lakon. Lakon bener, Mas, bener. Masa bojomu loro Mas? Ijaban ping 5. Kacang raning galang jaran. Mbak Mary mela nangis sih lah. Bagus. Wis cukup. Awakmu aja melu-melu. Mas, Ora Mas. nyapa to nangis bareng. Aku nyapu to mela-mela. Nyapa tuh nangis barang ki. Lah kelingan aku tenan kelingan. Ning kene Pakku ya wis ora iso dicontoh, sampean ya ora iso dicontoh. ora kenek. Lah lek iso aku tak 10. Aja ngono gak boleh. Ki malah Ya wis pokok doa terbaik. Muga-muga sepisan kanggo selawase no. Amin, amin, amin. Dasarlah wong jojodohan itu didasari dengan cinta. cinta. Mulane Nah kok- cinta tarane duitnya ya kecut kalem, tambah buyar kalem, orang mangsaku. Cinta tak bedina memangan cinta. Iya ya kalem. kalem sik iki ana pitutur. Iya. Mulane wong temu manten ke diringi kebo giro. Soalnya diiringi kucing giro ya ora lucu. Kebo giro ki penuh dengan makna lho no. Apa? Jenenge kubul khira. Nah, Wong sing Jawa kuwi lek ngomong kebo giro jane basa Arab kubul khira. Nah, Cinta yang mendalam. ya, kuwi lho. Kuwi lho. Bambang MC mbiyen sapa sing marahi Bang? Iki sing marai. Tenan genah harus sampean sing sak kendil kae. Loh, lah Freddy Sondalang sapa sing marani? Loh. Sing marai lho, Loh, kenalno. Dudu aku. Adek Gleng. Iya, Patra yo. Wis no niken Muga-muga sedulurane sampean tetep sambung. tetep sambung Kudu. seduluran. Nadyan to kaya piye tak dongake sampean tetep sukses. Amin. Heeh, hanjayeng bawana. Aja mulai sik lah ya. Nyapa? Engko aku arep njaluk nomere anakmu. Lah terus ki apa? Lagi duwe-duwe tok. Caita, nggih duwe-duwe. Tak kira njaluk nomor dudoni. Ya ora iso nek dolan ning Kediri mampir. Iya, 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 Ngono lho, iya, engko iya. tak wenehi hampers. Omahe sing anyar, omahe sing anyar. Oke Mbang matur. BTN Rejo Mulya. Aja mau ngomong ning gereng mau nomor rono kabeh. Wis matur mbah nuwun ya Ken. Nuwun ya, Mas. Heeh. Muga sampean wis kersa rawuh ana daleme Pak Ali. Amin. Paring panglipur dumateng sedayanipun. Suwun ya Mas. Aku ora usah gojek suwi-suwi. Iya. Ngesakne sing Wis, ndang, ale. Suwun Mas Freddy. Ya sehat selalu wis. Sanune urung. Kudune sampean sing ngangoni. Tuwek kuwi ya. Oh iya kene ora. Nang kami tuwa ora tau nyangoni. Ya nak, Ya. alhamdulillah ketemu dulurmu ning kene. Muga-muga ora kepaten obor tetep sambung. Iya. Tenan aku mak brebet kelingan kudu nangis. Wis monggo. Iya. Kelingan biyen wong olahmu. Ya, iki nyanyi lagi. Ya. Ini masih ada waktu kurang lebih setengah jam. Ayo, sapa sing mbok nyanyi? Aku kelingan ngene-ngene to. Hani senenge lah kok tak tutuk Oh iya, sing ning Jogja kae ya. Nah, aku kangen karo Mbak Ani. Ani. Ani sini. Gak kangen. Ayo saiki wae Putri. Hah, lah iki urung ditokne dhewe Oh iki. iya. Iki urung. Anu Sri Bombo. Ayo kene. Manuk Sri Bombo. Ayo. Ya sini. Mbak Ayo. Nining. Aja mbok pluk-pluk ya. Lah aku gemes ya. Iki Duet biyen kan? mantan voli iki mesti. Iki mantan sinden. Aku oh ya tenan. Ayo kene karo nikan ki yo Bang, cilikane sama awakmu mang cerita Pak Degleng aku yo kudu nangis. Soalnya iki biyen alumni. Alumni Tak kono, Degleng kan iya. anu to gelare wayangan kan mayang kere. Kok iso kaya kere. Lah sing tuwek. Ya termasuk Afi bareng kae. Iya. Aku iso nek kene petok awakmu yo krana Pak Degleng. Ya, Yo bener. tenan. Bener. Iki yo tak ketok-ketokne, Bang. Pak Degleng iki sapa? Lha piye to cah iki? Iki kene Father. My Tenan, father. Bang. Yes. Ya. Ndi-ndi panggah tatutne, Bang. Aku matur suwun karo Bapak, saestu tak dongakne panjang yuswa. Amin. Panggah diparingi kuat, senadyan wong cek diutang aku. Utang apa? Anake Utang kok apa? nyaut. Sing kari karo
dibayar ya. Apa? Anu pas tanggapan Keri kan. Ayo ndak nyanyi apa? Ayo waktunya kurang sithik Mbak Oh Ning. diblang berarti. Ya lagune apa nak? Aku duet karo sampean. Yo karo nikah no. Wong zaman karo nikah no. Jambe sinigar. Yo. Apa wi? Piye wi? Aku yo anak degleng lho ambekmu. Alah, Kowe mesti gak trimo. potongan kok Kalau ambek godir iki apa tau Lah, trimo? masa anaknya Pak Dekleng rumahku ya ayu-ayu kayak Ayo. Cina-Cina iki. Lah, Lah iya apa lho. nyambe iki? Nyambek. Tadi kok nyambek. Wes Weh, nyanyi. seneng bangga wae aku dilolone niken. Bangga. Seneng nyanyi. Tak. Pak Ali, aku tak mulih. Jambe sini karep ya. Jambe sinegare dicoro jambe wis buah jambe kan lho. Lagune. Ora enek, enggak tak. Ora kuning. enek. Enggak tak Tak kira lek. Kowe iki piye to kansidan ya? Aku ini modelku buat cacet ngono lho Mas. Ora iso. Jreng. Jambe Badan sinegare. kok randang jreng-jreng ngono Mas kok. jreng kowe mburi yo Aku pengen kawin kontrak. Ya. Dubuk. Ya, kawin. Nih. Ini. Kawin. Aku mbok wek gak masalah, mbok lolone gak apa-apa. Pancen kowe tak tolak aku mergo kepeksa, Bang.